Iki lho tak dudoi suasanane bengi ning nggonku. Buang sampah. Ya ini cek buang sampah iki lho. Oh koncine lali dicemplung nih. Yo brak. Iki suasana bengine ngene iki lur. Bengine cerah iki. Lho. Langite megone ketara ning dalane wis suwepi nglimpri renek wong liwat. Wis padha mapan. Oke, tanggane rong turu kae lampune jek empan ya. Nah, kono etan suwepi nglimpri lho iki lho. Dan bulane ketok lho rek cerah lho. Ya bulane. Bulane ketok genah lek cerah ngene iki lur. Wis tak mlaku mlebu lho. Bulane ketok genah. Kono wis turu. Kono sing urung kae. Kono rong turu kae. Bulane ketok. Bulane wis meh separo. Wis sandinge lintang. Tapi rada mendung-mendung titik kono lho. Bulane ketara lur, ndelok bulan. Wis mlebu gek lalange dinep. Bulane ketara. Yang penting lawange ndang dinep gek adus mapan ngencengne boyok. Ana sik tanggane rong turu kae. Ya lampune kelap-kelip. Salam sehat selalu buat semuanya. Semoga semuanya sehat selalu, lancar rezekinya, lancar pekerjaannya, sehat jiwa dan raganya. Amin. Tetap semangat dan selalu jaga kesehatan. Jayu-jayu. Salam anak rantau. Nah, wis ke lampune kelip-kelip, wis aku tak mlebu. Ki bodone rong tek isik lur bodone. Bodone ngantek Cakgo. Cakgo baru entek wisan ngene iki isik enek tok dayo-dayoe tangga ado-ado ya isik enek sing dolan. Wis selamat beristirahat. Saya mau masuk dulu. Bye bye.